Om Swastiastu, Om Awigenam Astu, Namo Sidam, Om Anubhadra Kertawu Yantu Iswata. Umat Hindu Dharma, pada hari ini kita hadir kembali di Padukuhan Ngeluk Kidul, Kalurahan Beji, Kapanewon Ngawen, Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta. Namun pada hari ini kita akan ke rumah Bapak Giatno dan Ibu Suminem. Bapak Giatno dan Ibu Suminem hari ini akan melaksanakan upacara manusiatnya atau pawiwahan yang hari ini akan dilaksanakan bersama umat Hindu yang ada di Padukuhan Ngeluk Kidul ini. Dalam upacara pawiyahan ini selain dihadiri keluarga besar Bapak Giatno, hadir pula dari keluarga Mbak Diah Ayu Saputri yang berasal dari Desa Mringin, Selawi, Tegal, Jawa Tengah. Sebelumnya kami ucapkan selamat kepada Mas Ian Pratama, Raka Gede, dan Mbak Diah Ayu Saputri. Semoga menjadi pasangan yang Sukino Bawantu. Kami juga minta doanya kepada umat Hindu di seluruh Nusantara. Semoga pasangan ini selalu dalam lindungan Ida Sang Yang Widiwasa dan selalu diberi waranugraha dan diberi kesehatan, kelancaran, dan kerahayuan. Ustubuki Wong sapa tuwuhing kodrat saking panguasaning Hyang Widi Gusti ingkang akarya loka ya Gusti ingkang uga suci ana titahing jawata kang sajuga asifat priya kang sajuga asifat putri kang sesiripun bagus tam pratam Raka Gede Dalasan Diah Ayu Saputri ingkang sampun kepareng hanganti alamin madya ya alamin dahasta manjing wonten ing sasana sasaning upacara manusia ya pawiwahan wonten ing kalihan punika ingkang sampun kepareng ningaraken alamin macari tujuh wonten ing alamin grahasta lan ing samangkitun kepareng amanun paliwismo awit nugraning Gusti kang maha suci lampahing upacara wasangkara wonten adyaning kaliyan ingkang asta panjenenganipun Romo Jogedi Wijatriman sinarengan puru Bapakku kepareng mangentas pituwus Duto Rekami Ulamat jadi ngirikan dan kulikun wingi sesancing kang sampun rinakit dalasan kidul sinarengan amurwakani panjenenganipun Romo Dwija
Triman ingkang kepareng Arga Tirta angaturaken lampahing upacara manusianya inggih upacara pangabdi Wadanajaning ingkang punika tumapak Panyunan Tirta anyar dumugi ing samangke Tirta Panglukat ugi Tirta Pangbersih ingkang minangka srana ing samangke kepareng pangersi istri sukertaning calon pinanganten ingkang kepareng lumebet wonten papan upacara suci manusayanya wonten ing rikandang punika Sagung kurung adiringan dalasan umat sadar Banten kami rinakit utemat jani rikandang punika minangka srana atur bekti kunjuk dumateng paduka Gusti Kang Orping Rat Ye paduka Hyang Widi Gusti Kang Suci ugi sawetawis kanthi pawiwahan ingkang sampun minangka papan wonten ing upacara menika satemah ndayani laksitani kaji cip upacara Surya ing samangke minangka papaning para jawata, para dewa, para dewi. Mliginipun Hyang Kumajaya, Kumorati. Tumuju wonten ing Banten Asagan. Sami ing tujuanipun aresik sukertaning papan upacara. Tumuju wonten ing Banten Kadepan wonten ing Banten Pawiwahan lan tumuju wonten ing Pelinggih ugi sayetos papan menika tinbina saking pangrencana pangrencana awon lan cinaketna ing kabegjan Hyang Ibu Pertiwi Panjenengan laksitani maju upacara
lumebet wonten salebeting dalam payuangan sinarangan otomatyan di kalian punika tumapak rasikan hati ngelenggahaken wonten ing Sanggar Surya Sanggar Pesaksi rasikan hati wonten ing kalian punika wonten ing kalikan punika Suniji Bojowo pangarsikan Yukawan pembersihan dumateng calon pinanganten awit pinanganten menika kasinungan rereget Sukerto ingkang mapan wonten ing angga sararanipun calon pinanganten pramila saderengipun ing samangke lumantar upacara pernikahan wonten ing kalenggan punika wonten ing kalenggan punika ing samangke supados rereget ingkang mapan wonten ing angga saranipun calon pinanganten sarta sirna satemah lumebet wonten ing alaming grahasta alaming upacara wiwah samkara ing samangke saged kalis yen ing Tirwina saking pangbudu panrencana jinaketna ing kabejan ingkang salesipun pembersihan kanthi srana prayasita pembersihan prayasita menika hangresiki angga saranipun saking padaran dumugi mustaka satemah sedaya Sukerto sedaya rereget ingkang mapan wonten ing badan saranipun ugi sageta sirna lan bilih wonten panggoda saking kawan kiblat gangsal tengah panca panggoda saking wetan kidul kilen lor lan tengah sageta sirna boten paring panggoda dumateng calon pinanganten ingkang salebipun ingkang salebipun tumuntun kepareng kademan Sirwista pangeting cipta rasa lan karsa ugi ing satemah ing samangke wis sageta manunggal raos cipta rasa kalasan karsa ingkang salebipun ing samangke kepareng kapampakan di aturan sedahan gede utawi sedahan agung Para
Udamadiani rikanggan punika kepareng sumarti wajitaning ati uputu
Busananing upacara Om Swastiastu Aman Tenca Lukang dengan Tridatu minangka simbol saking pawasaning Gusti. Mugi tansah inget dumateng Gusti. Mrikipun Hyang Brahma Wisnu Shiva. Panikan sajengipun Untuk majian yang dikandungkan punika wonten pamigasing tikar binatang wonipun sungguh ing samangke dados kalih won ing samangke kepareng dadi manunggal. Menika kalampita panigasing tikar binatang Ingkang sajengipun kepareng pinarang lenggah tukeran leluhur ingkang mapan wonten ing pundi kemawon. Leluhur ingkang ageng, ingkang alit, ingkang sepuh, ingkang aneh, ingkang primatan boten primatan, tansah dipun aturi bekti, dipun aturi sesaji, dipun aturi sajing. Menika minangka bekti saking panjenenganipun Bapak Gyatno dalasan sedaya keluarga ingkang keparingan tas pitulusteng putra Rahayu, Rahayu, Rahayu. Sembah buyung pawit. Anggenipun kepareng wonten ajiane bebrene tansah manggi kabagian kamulya setemah dados keluarga ingkang bagya mulya keluarga ingkang sugih bawah ingkang sampun kepareng
Dipun agamaken panjenenganipun Rama Jagedi Dijati minangka pratandha nampi kanugrahan patutun wong iki Gusti ingkang Ageng ugi dumateng Popo Biyung ugi tansah nampi kanugrahan patutun Gusti Kalau petipun pedes bahasa Jawa bisa, bisa ya, bisa ya. Kalau bisa saya pakai bahasa Jawa ya. Bahwa dalam kehidupan itu kan banyak permasalahan kalau sudah menjadi suami istri ya. Tentunya banyak hal, banyak rintangan seperti piramida ya, dari bawah ke atas. Di atas ini tentunya banyak hal-hal yang akan menggoda baik batinnya dan Mas Gede dan seperti itu. Maka ini panjenengan badhe gesang menika mangke badhe ngrasaken wonten ing gangsal perkawis. Wonten perkawis menika kakumangesan. Menika wonten legi, wonten pahit, wonten ketut, wonten sepet. Menika nindakaken bilih panjenengan gesang menika sak mangke dan tanggungan ingkang awal. Nanging awal menika ampun ngangkut dadosaken penggalih. Ingin bahkan saged pecahaken. Nek pasien to legi, yo aja suka-suka, aja keluweh anggonmu suka basuki. Nanging yen entuk pahit semono uga. Ya aja nyebut banget. Yen entuk sedengan ya aja ngasih sesuatu banget. Makanya dalam kehidupan menika banyak rintangan. Napa malih panjenengan mangke kaya buka wonten ing Jakarta. Tentu banyak kangge panjenengan tak mangke menika kabudo yen namung Mas Gede ingkang panjenengan neraken penggalihipun. Semoga Mas Gede karo Mbak Ayu ya pilih terus. Ngoten nggih. sebuah kehidupan yang akan dijalani kedua insan manusia yang telah terikat dalam sebuah nilai sakral perkawinan. Saat ini akan menemui rasa suatu saat rasa sebuah kehidupan akan dialami berdua, Mas Ian dan juga Ayu. Jadi 6 rasa ini nanti harus dilalui berdua di saat suka dan duka, karena sebuah rumah tangga tentunya penuh dengan rintangan, penuh dengan warna, penuh dengan aneka ragam permasalahan. Jangan merasa senang jika mendapatkan rasa manis dan tentunya rasa asin, kecut, pahit, manis, pedas, sepet pun harus dilalui bersama antara Mbak Ian dan Mbak Ayu. Pada kesempatan begitu juga untuk Ki Ayu Saputra yang nantinya akan mendampingi suami terkasihnya di dalam suka dan duka, di dalam sebuah kehidupan yang harus dilalui bersama. Untuk itu dipersatukannya cinta mereka untuk hidup selamanya, berpegang teguh dengan Weda, sumbernya ilmu pengetahuan, kitab suci yang perlu diagungkan dan menjadi tuntunan. Udrasipun sabun kula diringkengkan winuli. Enem rasa ingkang dipun icipi pengantin mujudaken perlantikan utawi perlantan ini wonten ing pamisangan menika tentunipun wonten raos pingat lan susah saged mandi raos legi